Mana biasa acara pembukaan, Anda kami persilahkan menikmati tarian spesifik Jawa Timur. Inilah Tari Remo. Kita
kerso amersani perkempalan kita Ludruk putra bakti ara ingkang anomo mila sampun dados totolan jara mbok bile lepat nyuwun gunging rapangap somo menika watak lan pendiriane Ludra putra bakti rak saking malang pelita apa artine pembangunan 5 tahun suwene nek kanggo makmurna kabeh bangsane mulai Sabang nganti Merah pembangunan daerah wis dadi ketentuan ajan pembangunan mental ora ketinggalan ayo bersatu lan sak perjuangan menuju murai sandang lan bangan anjas semoro harimami mas miraku la warto kembang melati mekare sore putra bakti rakyat sing duwe uga melu berjuang lan nyelesekno pembangunane
Kanggo sepo ramengko
pon ketuju ing Surabaya rakyate setuju kanthi langgana dikunjungi organisasi liya iku asile kanggo padha cancut tali wanda supaya rakyate tambah percaya nyoto asile yen kanggo negara nyatakno Indonesia aman lan santoso. Nanging aja lali undang-undang 45 perintis jalan membelani negara. Nadyan korbane rakyat sing katon moto gak pandeng bangsa kelawan kita kabeh ngerti tujuane supaya tetep pangerti yen wis kita ngerti maring tujuane kelaksanan sing penting maneh ayo mbangun mentale supaya nambahi tebel beratu yen wis kita jujur ngatur negarane adil lan makmur iku
boten berlian hilape gosokan yen manuk miber tanpa pen joan urip sepisan ojo sok sasrabongkoan ayo tolek ngelmu kanggo wong rumah tangga jaman sakniki kudu sing waspada lan ati-ati blonjo setitik ojo didadekno ati supaya gampang tolek rejeki pancen jaman sing kaya ngene lanang wadon tolek jodoh dhewe-dhewe nek cara biyen kudu nurut wong tuwane bareng jaman anyar ojo gawe karep dhewe namung semanten diatur kawula kulaturi pinarak ingkang sekeca sami ngono iki sida tanggare. Ya apa wong wingi wis tak jak latihan ana nggone Mas Katon. Ngon kon niku wis temen-temen belajar. Kon kudu ngerti not najan nute gending, nute musik. Nek wis kon wis ngerti, ayo mlaku apa ae ambek aku. Umpamane kono nggone orkes, keroncong utawa langgam, kon ya gak sampe nolak. Umpamane ana sanak sedulur, terus duwe gawe, ndek kono kok nganakno resepsi nganggo orkes, apa iku jenenge band. Dadi ya gak sampe nolak. Masih dance sing nasional, ya ayo. Masih tarian sing nasional, ya padha ngertenono. Dadi kono aja sampe nolak. Wong ngono metenteng ya wis walang kerik. Iya, aku molek kalah karo kon. Lho iki lho wong jange iki engko iki budal nang nggone Katon latihan. Mongko latihan iki engko ngundang Pak Camat, ngundang Pak Dono. Lek sami ngon kliru lho lak kisinan aku iki engko. Lho lak kok ngono tok. Lho, nandi? Lah, ya apa kon iki? Isu mangkon nek wis omong-omongan sih. Iya. Ngun kon keroncong langgam wis iso apa enggak? Lho iso. Iya. Terus ben iso apa enggak? Lho ben iku cekel aku, Bor. Aja nuturi aku. Lah aku tas teko Jakarta iki ya main band jarene ya apa sih? Lho teko Jakarta iki ya main band. Main band ya. Ben apa? Ya ben ngene ya ben ngono. Ya wis kliru rasane. Gak enak aku rasane. Lho kok gak enak ya apa sih? Delok buyumu iku kecut ngono kok. Lho kok kecut ya apa perasaanmu? Menen ya. Lho sapa sih sing mendek Cindrawasih tas iki? Oh sing bareng karo Mas Ajeng Waljina durung weruh tindak lakumu sih. Lho ya apa sih kon niku? Kapan kon tau nyekel kliru rasane. Gak enak aku rasane. Lho kok gak enak ya apa sih? Delok buyumu iku kecut
kecut ngono Lho kok kan. kecut ya apa perasaanmu? Ngono ya. Lho sapa sih sing mandek Cindrawasih tas iki? Oh sing bareng karo Mas Ajeng Waljina durung weruh tindak lakumu sih. Lho ya apa sih kon niku? Kapan kon tau nyekel gitar, kapan kon tau nyekel akordion, kapan kon tau nyekel viola gak tau sih. Lho sebab aku gak main nang kene sebab iki duduk daerahku, Bur. Oh dadi tetep ana nggone Jakarta. Ana Jakarta terus aku ya. Ana kono iku ya main terus. Dihukum. Lho ya apa sih ini? Apa kan iki? Ya main, ya apa sih ini? Papan band iku termasuk all round. Oh iya. Gawe keroncong ya kena, gawe orkes Melayu ya kena, Iya. gawe band biasa ya kena. Iya, Dadi iya. ku wis sembarang kena. Pendek, Lah lek iya. keroncong langgam iku khusus irama kepribadian. Heeh. Wong aku durung ngerung ngono. Lho sebab aku iki arek dadi biduan jadi. Temenan ya? Lho iya. Saiki coba dhisik lho ya. Eh. Potong durung kisinan lho ngon. Lho. Iya, Bur. Nah, aku saiki nyekel gitar ya. Loh, kok nyekel gitar sing hati-hati, Bur. Mau nyekel gitar ae hati-hati. Lho sebab aku iki sing nyanyi. Lah lek sampe keliru nah ya aku sing ngisi nah, Oh Bur. iya, gitar ya. Iya. Lah ngene ya, gaya ngene. Ngene gaya. Ngene. Lho kon niku mondong apa kon niku? Lho iki gitar iki. Oh, gitar. Iya, Elvis Indonesia lah ngene. Oh iya ya. Cuma praene gak koyo aku. Heeh. Ini ya. Iya. Tak setele sing iso ngoeng-ngoeng. Iya. Tak isak cetet. Heeh. Cetet. Ceklek. Iki kon iki ayanan ta ya apa? Lha lek setelane lah ndek kono angon. Lah apa kate ngene-ngene yo? Cocok nang kene lambemu. Wajur cangkemku. Cocok nang kene lho. Lah iki nek akeh kawate ya aku nyocoke ajur ya rene. Suarane. Ngono ta suarane. Tun. Oh, lek tun melok Cina saiki. Mbabu nek kono ya Rek, apa sih? Malah awake lemu saiki. Bu. Tutun niku nada. Oh, nada. Wong terang-terang kate nada kono iki. Nada suarane lho. Oh, gak nada banyudan. Wah, kono ya. Oh, iya. Tau. 1 Tau. 2 Tau. 3. Wis ayo mulih. Wis jam 3 buyar, Bur. Kok kon niku ngawur ae. Iki sik nyoba ngon nyetem iki lho. Nyetem ta. Ya. Mulai ya. Iya. Ya, mulai ya. Ah. 1 2 3 4. Kon iki lho mandek kaya apa kok celak-celek kae kon. Wah, awak kesel kaya ngene kok reken mande. Iku mang bekese ditutuk. Wis aku lek ngrangkep iki. wis aku lek nutuki wesi. Ngrangkep. Ngrangkep ya. Boleh apa sih? Gitare mumbul. Mosok. Kau iki ngentrung ta ya apa sih? Ketipunge. Oh, ketepung ta. Kabone ketepung lak ngene. Oh iya. Bumbu. Tiri lecer. Golek ya apa? Enak apa sih? Yat!
Ditutup ya Iya, iya. Saiki mulai menyanyi. Oh iya. Nyanyi apa iso? Sembarang. Nyanyi sembarang iso. Sembarang nyanyian wis. Pasar baru ya? Sembarang. 1 2 3 4 cerunduta. Aduh keserak. Ilmu. Siapa itu naik beca berbaju biru? Pergi kemana? Ke pasar ngelawang. Kenapa nama pasar ngelawang? Kayak apa? Pergi kemana? Ke pasar baru. Ke pasar baru. Naik beca berbaju biru. Beli apa aku tak tahu. Beli selendang. Bodolan rambut. Yolah apa bodolan rambut itu? Kayak apa? Bukan selendang, bukan sepatu. Bukan sepatu. Gol senggol kiri dan kanan. Nek. Mari indihoi. Apa sih indoi? Ya iku lho, ya apa main indihoi? Nek. Bermain dakocan. Wis tuwek iku ati main dakocan. Lah apa? Main indihoi. Indoi. Iya. Nek. Bermain dakocan. Keluar masuk toko. Beli rokok eceran. Aduh piye. Keluar masuk toko tanpa urusan. Tanpa urusan. Aduh. Liyane wis. Ngawur ae kan. Liyane ae wis. Malam Minggu iso ah. Oh, malam Minggu. Malam Minggu. Ayo pergi. Lho iku nyanyi aku aja terus seneng. Malam Minggu nyanyi. Nyanyi aku iku lha kok terus seneng aku nyanyi apa? Lah nyanyi apa? Lho ya liyane lah iki nyanyi aku jerene. Malam Minggu iso. Lho ya apa? Malam Minggu, malam Senin, malam Selasa. Kok ngono ya nyanyiane? Kayak apa? Malam Minggu gak ngono lah apa ono malam Senin nih bareng. Iya mari malam Minggu nak malam Senin abur. Malam Minggu lho ya. Yes. Malam Minggu, ayo pergi ke rumah sakit. Kalau apa rumah sakit? Loh, ya apa nanti? Malam Minggu, ayo pergi ke Ke bioskop. bioskop. Bergandengan sama pacar. Nonton mayat. Kok mayat kan nonton lho lah apa? Ya apa, Bur? Nonton koboi. Nonton koboi. Malam Minggu, ayo pergi ke bioskop. Bergandengan sama pacar nonton koboi. Beli karcis, tahu-tahu kehabisan. Balik bensin. Ya apa? Jaga bensin. Lah apa jaga bensin ini lho? Ya apa? Jaga gengsi. Jaga gengsi. Wah, jaga gengsi terpaksa beli Campuran. Iya. Aduh piye? Bensinnya campuran iki. Ngawur ae kon jaga gengsi terpaksa beli cadutan. Kok liyane ae wis? Aduh emak cinya nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan di gedongan mau beli minuman kantong 08
kondangan malu amat konangan kebingungan film habis ane terpaksa nganterin masuk kampung jalan kaki kegelapan sepatu baru aja dibeliin dasar sial malam-malam ngideki kucing. Kayak apa? Malam-malam nginjek gituan. Tepano malam-malam ana kucing turu iku ki Des. Nyanyi wis. Iya wis. Gitu. Kuwae wis. Nyanyi apa, Kon? Sing terkenal iku Rangkaian Melati kuwae wis. Lho kok asih Sing ngene ya. iya. Rangkaian melati yang ku simpan di dalam hati. Ya iku nyanyi aku iku. Kan iso temen ah. Lho ya apa sih ane Langgam lho ya. Langgam. Langgam melodine mesti tenang. Iya. Hah? Apane? Saksofon. Oh. Wah. Rangkaian melati ana bebek pinggir kali nyucui parisau. Lah apa? Apa, Bur? Jaremu mang nyanyiamu. Apa Rangkaian Melati? Rangkaian melati yang ku simpan di dalam hati mengikat jiwaku, jiwamu, cintaku sejati. Ola apa rangkaian melati anak bebek kali. Nyanyi liyane kan wong rusuh ya. Wis lagu barat ae wis. Ana te lagu barat iku lagu apa? Oh iku lho, Waiting Club. Wah, Waiting Club. Iya. Iso temenan Ya, apa? Iramae apa? Iramae apa Tenggo apa jenenge Fox. Fox iki. Oh, Fox. Lho ya pesami Wis ta. jarene Fox. Iya, Fox. Ayo. Carane aku gak iso gak ngiring. Waiting klopo ngawa toing ngaco padha buyar. Kani apa Burengan jane gak iso nyanyi kongkon nyanyi, Bur. Dadi kok niku gak iso. Babar blas. Lah ola apa aku sampe keringetan iki. Ya kare dene wong aku gak iso nyanyi kongkon nyanyi. Sengit to, teko Jakarta yang dadi band. Ben apa? Lah iya ben ngene ben ngono. Ibane teko kene gak iso. Kok iki apa? Iki urung malian gak sudah latihan. Iya. Wis aku latihan karo tanggaku iku wis. Iya wis aduk ngono. Latihan karo kon wis ngopo ngrusak lambe kono. Ya lek lambe muka ndelok serepane. Bareng lambeku iki gak bisa. Gak iki nak soalnya nyanyi ya. Kok nyandak sih enggak ya apa sih? Iya lambemu ana serepane lah aku mosok duwe. Jan. Kepada yang terhormat Ludruk Putra Bakti. Harap dilayani lagu Satu Tukang Becak. Dan Gadut Kocok Gandrung. Wadah, Gadut Sekian, Kocone terima ana kasih. sing gandrung sapa te gandrung ambek kon? Wong gandrung ambek kon lah gwendeng mangan ula. Lho ana bor sing gandrung ambek aku. Sapa? Nyaimu ya. Kok ngawur ae. Gadut Kocok Gandrung. Wah, gak iso Gadut Kocok Gandrung. Becak.
Tukang becak ya. Tukang becak. Ayo. Cepet rek. Tukang becak Bang Samiun. Terus cepet rek. Terkenang gemar berpantun, memanjat sambil melamun, cari muatan di stasiun. Dapat muatan sepasang asal dari Wonokitri. Periangan. Periangan. Tidak sambil dandil berdendang, sambil mentil kecapi di tangan. Tukang beca tajuk lupa mundur dan berbalik, dari belakang ditubruk oleh sebuah mobil terguling-guling grobyak. Ini lho apa? Tubruk. Tukang beca marah-marah sambil menyiapkan kawan. Untung dapat disadarkan oleh kawan dari Bersatuan. Kandhanono ya? Coba. Tanggaku kongkon mrene. Engko terus tak jaki rono. Ngono ta? Iya wis tak kandha. Ya tanggamu biyane. Iya. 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 Ndok omah kita. Terus ya? Terus. Uringe bangir? Nah. Amene kandel? Lah, wong udu. Ngene. Oh iya. Iya, tak kandhanan. Lo keliru. Lho, Apa? tanggaku ngejak bareng. Ngejak bareng nanti. Ngejak bareng mole wis bengi-bengi gak wani ngono lho. Sebab aku wong kono wis gak ditafsirno apa-apa ngono lho. Lah iki mengko samingan buka aku. Loh keliru ola apa? Cewek jare percobur ngono iki mangko. Lah ola apa arep koni? Lah apa rene mangko? Ah, Aku gak pamitan karo bojoku tambah. ya apa? Gak pamitan karo bojoku. Ya ana sing rabi wong kaya peno iki. Lho ya apa sih? Ya. Aja ngono ta Mas Sapur. Ayo njuluk Mas ngono tak tempeli ngono. Nih. Waduh wong wedok tangane padane gedang klothuk. Bapak. Mulai sabun, mulai kepethuk aku malah rusak. Waduh. Sapa coba ana bojoku gak krawani dheweke iku. Sing ngendi bojomu? Lho, Tamin. Sapa? Tamin. Mati wisan. Masa mati? Ora. Iki ngene lho Banaspati ya. Lah ngono sabar jelak bojone wong saengan dhewe ae. Lah kate jeluk sapa kan? Ning. Ning, ya lek wonge ayu, wong kon kaya bekatokan ngene. Iki jelak bukan wis tak tangan bojoku ya. Kon iku aja nyablek ngene kaya njeguk pisan rasane. Wong tuangan sak mono gedhe wis tak sikile gak weso ya. Kok lho malah. Bapak, apa sih gak bisa sih kamu? Jangan sampai ya dewe ta. Bayang. Ini adik. Apa? Nyodo tanganku. Bapak! Tegak aku lagi kepada sabar aku rusak kabeh tak ada bojoku kok ya. Wah. Lah wong tanganku iki ya wong lanang cilike kaya ngene. Kok ana wong wedok tangane padha mek jempolane sikil iki. Perlu, aku nama jambutku gawe pancene berat. Menurut gaya. Jadi tukang besi. Wah. Dek resmine, Dik. Apa
kok benjut? Ya apa? Ngene Dik, pancene wong bebujuan iki ya ana tukar padu, ya ana tukar pikiran ya Dik ya. Marine. Lah ana wong lanang Dik nyambut gawe kaya sithik kono aja dadi atimu ya Dik ya. Ya. Heeh, gak ana maneh wong sing elek sak donya kejaba kon ya Dik. Terus ngene Dik. Apa, Jod? Wis suwe gak tau mulih nang nggone Paman Gondo ya, Dik. Rene aku saiki wis oleh dhuwit, wis oleh gawe, Dik. Aku eling bari wong wedok ya, Dik. Kon ae sing ngerti apa sing dadi karepe wong lanang. Nek wong lanang salah wong wedok nuturi. Nek wong wedok salah wong lanang sing keterangan ya, Dik. Dadi selawas-lawase dadi kaki-kaki nini sampai nini loro moto ya, Dik. Apa aja loro moto iku? Ayo budal, Dik. Ayo. Waduh elek ini. Ono super bala-bala lagi ngono maneh. Nak yo ngene mes dram layangan mono biasa ranteng mes dram dawa bolai nak yo ngene mes dram wong laki rabi mono biasa ranteng ana bolai. Ya kan? Aku. Iya. Dadi wong lanang aja sampe kena pengaruh rumah tanggane. Iya. Yen ora kesro. Iya. Enak. Nalor gak diwawa, ngedon gak diwawa akibat wong wedok. Kate kok gawe tambal bodoh. Surabaya rame kutane akeh omah gendo sing bagus rupane mas pengature miturut gambar sayang setitik gak melu duwe. Cocok gede dram rambat tembok apa arane Cocok gede rambat tembok iku ngono arane cekek-cekek ning sore cengker sakmene iko arane apa ditompok-tompok ditaleni cegurno kali apa arane